Ki Menggung. Bapak kula sampun mantun. Oh, sampun tobat nasuha. Tegese tobat niku inggih sampun nggono kalepatanipun. Oh, dadi wis sadar tenan. Nggih, nggih ning benjang dipun buktekaken kemawon sadar menapa. Yen pancen kowe bisa ngripih ramamu supaya ora njongeng kawibawan, aku gelem duwe mantu kowe. Ning nek nganti bapakmu isih duwe panjangka kepengin nyidani Sang Prabu, aku ora entuk anakku mbok pek. Inggih mangke kula ingkang matur dhumateng Kanjeng Rama nuwun sewu. Ngono tenan. Nggih anggen kula sowan menika kalian Diajeng Rena Sekar badhe ngaturaken apa iki? Menika wonten Nawala Prajanjen. Oh. Kok kowe iso ngarani Nawala Prajanjen iki prajanjene sapa? Menika punggawa saking Jenggalapura. Wis tak waca durung? Sampun. Coba monggo menawi badhe pun diaturke Gusti Patih. Iki aku patih oleh nyawang. Menika Panji Kukutan, Ratu Inten, terus Sindupati, Linggopati ingkang tanda tangan tapak asma. Ane niki kok kudu Minak Lingga dereng tanda tangan niki. Loh, mbok menawa pun di rembu kalih nika. Oh iya ya. Ning niki nggih. Dadi niki isine layang niki padha sekuton arep nyedani ingkang sinuwun Prabu Kertajaya tumenggung sampeyan ngoten kok. Lah nggih. Nggih. Sampeyan arep dipateni niki. Lah nggih, mergo Yur kalih Patibrata. Daftar hitam. Sing siji Panjirawit. Kula. Wah. Iki dadi sing sekuton arep mateni iki mau terangane klebu Kukutan, Ratu Inten, Ratu Inten, kalian Sindupati. Sindupati. Nah, sak menika monggo kula aturaken dhateng Kiyana Patih kados pundi kawicaksananipun anggenipun badhe nyikapi wontenipun buku perjanjian menika. Menika malah kenging kangge bukti mangkih saenipun ingkang nampi lepat inggih putra dalem piyambak kaliyan Patibrata lan sedaya ingkang wonten mriki menika sampun kacathet lepat. Menika kangge bukti ngleresaken ingkang wonten mriki menika kedah sowan wonten ing dalem agung kraton. Prayagi monggo sami-sami sareng sowan ing kraton Jogolapura. Wonten wong gremet-gremet. Saka pakone sapa kok kowe kandha kaya ngono? Ane Kanjeng Ratu Inten supaya mateni Sang Prabu Kertajaya sak gawane. Oh. Cetha ta menika? Dados menika sampun sekuton. Patih. Nek ngono tandingmu wong kabeh iki, kowe arep ngopo? Kowe akan menani belani Prabu Kertajaya. Yo, Aningong Anengong. kowe ora bakal menang musuh. Raja Lungit. Kowe mandi ngono, Raja Lungit. nggih Panji Bagus. Menika tanding panjenengan. Ayo, sapa sing bakal maju? Bos. Kakang Tumenggung lan panjenengan Raden panjenengan
menika mesakaken ingkang sinuwun menawi mekaten. Mboten wonten rencangipun wong sedaya wonten mriki. Monggo sak menika tumunten wonten datu laya kemawon. Monggo. Ingkang atos-atosan, Mas. Awas. Waleh-waleh menapa kula badhe matur menapa wontenipun. Nggih. Pancen kaya ngono sing tak kersak. Ngono. Mbok kalian lenggah kemawon. Oh iya. Ya lenggah iya. Karep ben disekseni Purnayaka napa? Ngaten si Kang Mas Prabu. Dalu menika kula kepengin panjenengan maringaken serat kekancingan beslit kangge jumenengaken Pangeran Panji Kukutan menika jumeneng nata wonten ing Jenggala. Lak raedan to. Iseling. Dados pundi to? Iseling wis sliramu ki garwaku. Lumintiring keprabon ana ing Jenggalapura, mengko bakal tak paringke marang putraku Panjirawit dudu Kukutan. Putra dalem sewu Rama Prabu. Putra dalem Kang Mas Panjirawit ingkang panjenengan dalem gontho dados ratu. Tetela sakmenika sampun milar saking paugeраning kasusilan. Terus karepmu mboten pantes calon ratu kok memperkosa. oh. Ning perkara bakal lumintiring keprabon mesti bakal tak rembug para sesepuh. Mboten sah dipun rembak. Wekdal menika ugi panjenengan dalem lajeng paring katetepan. Sinten ingkang kedah jumeneng ratu? Inggih kedah panjenengan dalem dadosaken Pangeran Pati. Mboten perlu dangu-dangu malih. Menika sampun wancinipun. Monggo to. Kula namung badhe caos pemut wonten ngersanipun Sang Prabu. Nggih prayoginipun enggal dipun paringaken kemawon. Nah, awit kawula menika kathah ingkang boten remen kaliyan tumindakipun Kanjeng Pangeran Panjirawit. Ya, sedaya menika gadang bilih ingkang putra Kanjeng Pangeran Panji Kukutan ingkang kepareng kajumenengaken wonten ing Jenggalapura mriki. ngaten menika tegesipun rak para kawula sampun boten nyarujuki awit kawicaksanan dalem ingkang boten trep tumrap para kawula dalem.
Menawi mboten dipun paringaken menapa injih kelampahan kula mendhet piyambak. Pinten? Dasaripun Kula mangertos lho wonten pundi papanipun. Tok senggo negara iki darpek moyangmu. kejawi menika rak sampean dalem menika nggih sampun sepuh. Sampun gruguh. Anggenipun ngasta pengadilan wonten ing Jenggala. Menawi lajeng dipun nemaken prajanipun ingkang putra menika kajumenengaken tak lajeng Ning kabeh ki nganggo pranatan. Kabeh nganggo paugeran. Partisara kekancingan kraton ora bisa mung ngono wae tak paringke marang Rama Prabu nate paring dawuh dhateng kula. Bilih awakipun piyambak kedah pados kamukten. Menika cara kula, Rama. Oh. Ngono. Iya. Aku ora maikani kowe golek kamukten. Ning mesti wae nganggo cara sing bener. Ora nerjang sarak kaya ngono. Sakmenika namung wonten margi setunggal. Panjenengan paring kekancingan dhateng kula menapa kula kedah nyirnakaken panjenengan saking gumlaring jagat menika, Rama. Kukutan. Ingsun iki ratu. Yen kowe bakal ngrebut kanthi peksa partisara kekancingane kraton, tak kukui nganti rubuhing sirap kraton Jenggala. Mbok monggo dipun paringaken kemawon. Ora bisa. Nantang perkara tumenang. Wis, karepen. Wingi wis meninggal dunia. iya, lah kok dadi ning tangan ora apa-apa. Sing nggawa kira kowe to. Lah kok iso ujang ki piye? Kula menika nggih kesupen. Wah, Badar. Broto Manggala, Kula sinuwun. sliramu ngirit putraku Panji Bagus, putra mantuku Patibrata lan Panji Rawit. Apa karepmu? Inggih. Sasampunipun putra dalem mantu dalem menika panjenengan dalem pidana. Nanging nyatanipun dipun luwari kalian mantu dalem. Ingkang isinipun mantu dalem menika inggih saged nguningani rumiyin nalika wonten patunggon panjenengan dalem badhe dipun pejahi dening ireng-ireng menika. Pembudutan nyolowadi nalika semana. Ya ya. Menika sampun dipun kawunaken kalian putra dalem pun Panji Bagus. Kejawi menika buku prajanjen ingkang dipun damel garwa dalem tumenggung kalian putra dalem angkat anak seler sing boten karuan. Monggo kula aturi mriksa. Inten. Ini. Kukutan. Ini. Oke. Sintupati. Apik keberabianmu. Iki tapak asmane sapa? Ingkang pundi to? Ora usah nambuh. Mboten wonten ngaten kok. Karo tulisanmu dhewe, karo seratanmu dhewe lali. Iki kowe sing tapasmu, Kukutan. Sanes. Nek Wangsulan. menawi Mbah Dirjo niku ngen kula mlengkung sekedhik kok sinuwun. Sintupati, kene. Kene. Ora ngira. Keterangane jumenengku kraton Jenggala dirubung Srenggala sing angah-angah pangwasa. Srenggala menika Asu ajak.
Ngendika asu. Kurang mukti apa to kowe inten? Apa pamundhutmu mesti bakal tak leksanani, tak paringi? Apa kekuranganmu kowe tak jumenengke garwa Prameswari? Isih ngame-ame kowe ora muni wangsulan. Apa karepmu? Kowe njaluk kanthi peksa Partisara. Sapa sing arep jumeneng ratu? Nyuwun pangapunten inggih ingkang putra pun Pangeran Panji Kukutan. Oh, no. Oh, tadi aku ki tok limpekke karo anakku dhewe. Ya. Mboten kok. Ya. Mboten. Mula to mula angger-angger pamit ning kesatrian, oleh-olehanmu kok yo ngono kuwi. Dereng priksa. Aku ki ratu kok dadi bendina tok limpekke iki kepiye? Sampun dangu menika. Ning Ora sampe lu matur. Angger-angger nggih mung dilit tok. Brata Manggolo. Dun, kono to. Kepiye wae senajan iki sentana ning Jenggolopura nanging tetep luput. Mula bakal tak adepake ning Pradata lan bakal kapatrapan pidana kang abot murwat kalau keluputan. Kula nayogyani. Rama. Nanging jatosipun menika ingkang sekuton wonten sekawan. Sapa? Iki kejawi piyayi tiga menika. Ya. Ingkang setunggal abdi dalem Adipati Linggopati. Linggopati. Linggopati menika rak boten wonten tapak asmanipun. Kae ra iso nulis kok kae iki. Oh, Cik. Kae mbiyen dadi adipati mung mergo sregep oleh sowan. Menika rak sampun dados besanipun tumenggung abdi dalem menika tumenggung Harya Mundu menika. Oh iya. Supados Adipati Linggopati menika saged sae, anakipun dipun paringaken. Adipati Linggopati sakmenika sampun sae mantun boten sekuton kaliyan menika. Wis tenan. Sampun. Wis mareni pakartine kaya ngono. Sampun. Rama Prabu, rening kula mireng piyambak, jebulipun mila adi kula. Panji Kut-kutan menika kepengin dados ratu wonten ing Jenggolopura. Kukutan kok kut-kutan. Kula nglilakaken menapa malih kula sampun dimun damel tatu. Sampun dimun damel catet dhateng adi kula Panji Kukutan. Kula gadah sesakit ingkang aneh Rama. Menawi mlampah boten saged jejeg. Sarap kula kenging Rama. Menika pakartinipun Dimas Panji Kut-kutan menika. Ya, Brata Manggolo. Iki besok kanggo bukti ana ing Pradata. Panji Rawit. Iya, Nek mestine lumintiring panguwasa marang sliramu. kondisi. Ning pranatan utawa angger-angger kraton Jenggolopura ora ngeparengake kang jumeneng ratu iku nandhang cacat. Iji kula Mongko sliramu tatu. leres Rama iki. Yen ngono, katetepan Kondisi. lumintiring panguwasa ning Jenggolopura ndak paringke marang putraku Panji Bagus. Kula sarujuk. Muga-muga kanthi rampunge perkara iki bisa mahanani ayem tentrem guyub rukuning kraton Jenggolopura sumrambah ana ing wewengkon desa Gandheng ini. Injih. Golek dina kang becik besok bakal tak kepyakake ning ngarepe para nayaka. Ayo tak parengake padha tindak ning dalem ingking Kembul Bujana. Mesti wae mengko kang bakal nampa pidana uga bakal tak patrapi pidana mapan ing pakunjara. Ayo kirim Sendika. Rahayu Kang Tina. Salve.
semanten atur pagelaran Ketoprak Mataram Ngayogyakarta Hadiningrat kanthi lampahan lintiran keprabon utawi Inten Pawisa. Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ingkang dipun pimpin dening Bapak Sugiman Dwi Nurseta. Mobil kalpatanipun nyuwun pangapunten sugeng enjing sugeng wisan mugi rahayu ingkang tansah pinanggih ayu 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 parahayu.